diareng kilat bumi gonjang ganjing. Goncing elmu. Goncangan yang jagat raya. Waktu kian Ki Semar diboyong ning kedewatan sebutane Semar naik pangkat. Iya wak. Memang kita manusia urip mungkin singgurang ya kesabaran. Iya wis barang tentu wak. Kadang-kadang duwe siji pengen loro. Duwe loro pengen papat. Wis keturutan ya pengen sejene. Iya bener kudu wak kanan wak. Beli katon pengen katon. Wis katon pengen kembek. Wis kembek ya pengen ngerasa. Ya ya sedih beliannya. Itu gampang aneh manusia. Iya bener wak. Pendawa aja ngedai prasangka kang boten-boten. Iya. Kula lepas tanggung jawab tegese mari dadi panahawan. Kula diboyong ning kedewatan ya pengen padha karo batur. Sekali-kali ya wak. Kelinga mumpung mindunya. Wis gamblang wis terang kaya kaca. Anane tas pilihan presiden kita. Priwe kuno wak. Bapak Jokowi kepilih. Iya ya wak. Awale dadi pengusaha. Oh, awale. Diangkat dadi wali kota Solo. Iya. Diangkat dadi gubernur DKI, kene nyalon dadi presiden. Lah. Manusia sing langkat tutup ge memang ngono. Beli mungkin pikirane mundur pengen maju. Iya sebeli-beliane wak. Sebeli-beliane najan anggota pancak wayang apa ada pengen maju. Aduh pikiran mampu kanane wak. Jangan umbar amarah nafsu. Mung majune beda. Apa sih? Baka pancak wayang maju ya bakar lebaran kurang seminggu wadik. Oh. Ya maju ngadep karo dalam. Iya wak. Cari wangsalan jaran kepang saping depa depa. Saping glangsung glangsung. Oh nampo. Sira. Anak butuh nisun. Bagin pisah karo wong tua. Jari wangsalan jauh Jakarta naik pedati. Ya. Najan aduh ning mata parek ning abdi. Pisah karo bapak di dana. Gape ewat ning abdi ning. Belajar urip mandiri ya nang. Ya. Sebab jare al hadis ya ku anak. Kang Buni nek. Al yadu ulya khairun minal yad disupla. Kang artine. Tangan yang dhuwur luwih bagus daripada tangan yang sor. Hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Jadi tertimbang nambani bagian ngupai. Ya, lamun bisa mau. Belajar ngupai ya nang. Ya. Istiwa cakakan yang panitia gula watu 6 kilo nanti ilangnya iya ayo belajar lebih baik terus dikawani pangeduk kudua sampurna kretek lembos nanti ilangnya awas ini pangeduk wah sebab barang reget aja lo digunggulakan iya. Kone bisa jadi sikile dipetek ku beli kerasa. Ada. Ayo cah, jalan mending cah. Singkan tekan emas. Semar-semar kuda pawana. Ulu cumbu yang martangan.
mulut jumbo ningamar tangan. Apa wak dadine nyelingkuh kok wak? Wak candel. Lagi naik pangkat ya sing kerasa keblek keblek. Iya dengan ya wak aduh. Bling harga-harga ya can. Butuh nih gemuyu butuh. Diajar bapak tua nira. Iya. Sing kerasa blekuk blekuk gayo. Maksan wong lanang rupa nanging bagus pisan pangawan rupa. Iya ya wak. Sundup karo bonek. Iya, sumbul ketemu ning tutup wak. Mas padangaken cerita Semar diboyong ning kedewatan. Ngeling ngamung punging dunya ngene. Kajang umbar. Namarana Kemekalumrum
dosa pikir yang kulang ku dosa pikir nah segala lelapan ngeteng tersenuh jalarane soko kulino wane-wane pisan wane-wane wano sing wani pas dandweni sing wani mepasti duweni mau maning nahan karolangan budaya sing duwe pantintung ting pak blaem blaem guri guri nyas wok wow wok wow kecamatan loh benengar kabupaten kabupaten Indramayu Nyunagung pangapunten bilih wonten kesawonan para sesepuh jumblangan sampun kirang pangapunten sekatae Ah!
Gusti, Gusti minang kali warisan, warisan sing para wali. Warisan si nenek moyang seumur tanpa tansir yang wajib di posti posti kok merekecet nang anak si jesu asli sinden wayang nang sirep datap pitana rep sirep jabang bayi turwa meleka bakal wis melek jaran-jaranan dewek bae negeri pundi kang kae ka adi desa purwa eka marang sewiji adi Adi Lini Dasa Dasa 10 Purwa Purwa Raring Kawitan Nepenggang Gedus Purwa Raring Cerios Kata Titain Jawata Kangkas Sanggain Prati Kang Punti Malakasaran Dini Akasa Wonten negeri satus tan angsal senunggal milih sewu boten antuk sedas gumlering pawayangan tan sanes dateng prajai ngastia yening negeri gajah oh ya negeri punika kesempatan apan jangan kunjung pasir wukir loh jinan panjang bawa catur kunjung dur kawi bawa pasir negara ngadepining pesisir wukir negara ngurakan pegunungan loh jinawi murah sandang kelawan pang bagus kang sarwati nandur murah sarwati duku rakyate ayem tentrem samia gede ya sinten ingkang lingi dateng kursi gading dampar kencana sinten ya kan lenggayang rajaning bangsa kuru apa para prabu kurupati prabu kurawa indra Prabu Duryodana Prabu Jakapitana Destarasta Gendari Putra Inggih Sami Kidul nang nur menur kidul nang marani jumbleng panjang pung cukir pasir kemari garang subur makmur boten kirang sandangan pangan bagus kang sarwatin dan lurmurah kang sarwatin nukta kerakyatnya tentram ayam sami gagriah Allah rongo kakenang gamelane wayang kulit sarang tawona wasili mimi haja duniawati 14 juta nang khasiate lemas sakwat eksin baksa eksin kering alat kurang gede ananang disuntik kanggo pirtus medal sang prabu keiring diring parekan para emban para nya para jadi inang pengasuh bedaya Sri Bimbang anaman
mana? Warna-warni bebak. Anak mana? Wengeringgang dakter pengidung kencana. Anak mana? Wengeringgang dakter bokor kencana. Anak mana? Wengeringgang dakter payung kuning tunggul jagat sedaya samudera. Barisan ketika dia urawari sambirna. Urawari. Urawari arang kembang. Sambirna. Sambirna taman. Kadosa. Kadosa kembang tebek setaman megare sarang ketingale meralak katun. Meralak. Meralak wane panjak. Sindringgang rawu dateng suaneng Prabu Duryodhana. Sinten jek. Tur pujangga agung guru yang para kurawa. Panembahan Sokalima dang yang Kumbayana Wiku Dorna Begawan Menak Anggara Yosya sejajar kalian rakyat pati Sangguni Anggara Arya Suman Yosya. Oh, Mang Suman kan gantun raja ngawangga narapati dipati karena giwang rasuka suriak matja Yosya. Ada Raja Iman Dura, Prabu Baladewa, Prabu Balarama, Prabu Tambang Curiga Inggi Prabu. Sebenarnya dia manglung jangan muncup astane, rakyat anggen yang sidane, kedamparan dan tapi nalitit sini barang konsai, jajaya konjem, konjeman inggris banget. Anak ajri ningali pawuse sang Prabu sedrengak kedara sabda ning kula sambungaken kelawan sigra mangsu sigra sigra gris mangsu maju gamlanipun ngulonang ngulonang. Kang lewat pisan, gawe lewat pisan ingat ini senajan dilali lali, masih anggar orang lali dilolipur berkelipur tambah ngangas, tambah kelingan, jingan, tunggong. Pirang sing katong biang seniat kebudayaan jasane sane lumayan seni mung kangge pura sing penting ra katakan wong madu orang seni kangge panglipur ati sesepuh jumblang sarang bapak panitia gede seni kangge panglipur ati tambah nikmat tukang lagi sepi tambah nikmat tukang lagi sepi Mama bekel sarit
sedaya sami lenggah sareng Kang Haji Sagame Kedhit. Mas Bejo ajarok namung ngono. Jumblang mamaku mimiku jumblang sareng Kang Haji Sagam apa mari cahe kuget jati ning pesarian nyandang sing kaya pakar bae ketengar mangan mangsa wurungan kuning kuning untune pengetuk minggleng Prabu Duryodana tumingal kadia kepepetan Badra Arana Badra Badra Arana wulan erawak mendung tegese tumingalipun kadosulan ketutup dening mendung surem ketingale. Maulis maningati neng ayeh sesenengan rika panembahan soko lima weju apa ki nasdaku sana sawala wala eta minal konal merungkul ngajubri jubri sarang mama kliwane kedip mama bekel sarin ngajalok tiga wengilam sejereng-jerenge bili kula dianggap kumalancang dingini kersa nuwun ditawakut nyara. Oh iya ning ana kula tingali njenengan mindel sedih katone sobra lamangan lendru mawon. Iya yake inget ngelamun iku bibit cang penyakit digunggar lanang rangkane meneng Kang Haji Sadang karo Mas Bejo gak pinging Bapak jamin soto karo babatna jenengan dados pemimpin ning negara Sedina kewilang dari negara Abanda Abandu Abanda Abanda negara subur Abando Abandu rakyat makmur lantaran dedokan sini ku siapa Jeki? Mama siapa wonge subur ngalem sampeyan bagi Raja Sugi gawet pisan ningati gawe kedor kopi manis ger apun dan ger masih sudah masih bu selajan panpa maninggi ningali jenengan benten katya seperantos napakan dados rengating pemana napakan dados anggur sing penggali mama nura jumbleng mama bila jalan mama bekal sarip mama ulis mama kliwone jenang rang munggi yang sedak nyun gungak-gungeng pangapun tenye. Oh iya dengan kulam betul lila pakem tiang terus pemimpin iki katah kang den pikiraken
Anangi sedanten masalah kedadin pecaken kalibu salarak pemimpin boten giap piambek yen boten didukung kali bawah tidak laras ngantikane rayi kalangge mangke jelasaken rayi prabu gawet pisan ing atine wa menura jumblang kajalok lamun gat ketening pesarian nyandang asing kaya ngapak tenger bayi nyandang asing kaya ngapak keciri mangsa wancia mama nura jumbleng mama bela sareng kang aji sadam mas pejoe kang ngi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 ng
Lon nalon keranginan panggilan ngasar aja kedinginan. Nalon nalon tali waton pake nalon asal terlaku bang ngirang nirang kino kene sampeyan kene sing karyanya ngawang mandana papae kang lakoni mama bekal sari maka lakoni strata urat layang urat layak kadi merah anggrem thank you.
malah jadi jadi ingkang semirang sedeneng Prabu Duryodana alon swanten. Dreces pembonangin dreces. Suwun sangat ramak panembahan sokelima. Ya, suwun dipai gula watu telung kintal. Mindle gula memang. Gula dadi raja sebutane seneng sing nyawang. Tapi kula kang lakoni. Sampun lumrah niku ngger. Ya, wis lumrah, wis lumrah. Mboten nilai derajat teng manusa pada karone kula nyawang gunung. Apa sih ki? Gunung disawang singkat tuan. Katone bagus. Yen jen perpeki lebak mendukul julang beran. Bocah lebak teh. Iya, bocah julang pereng kok ngemyang. Kula nampi laporan Trik Sandi. Astina jajahane khusus awange Sindula Panakling Griyacala Plasajenar Cindepura Banjar Jumut. Bangun dua. Laporaken yen rakyat kenging sakit nyandang gerah gadik. Tanggung jawab kula tiyang dados pemimpin kada saged nglindungi ning rakyat. Sebutane raja niki dadi abdi ning negara, dadi bujange hamba rakyat. Bujange nentem sedia kula mirengaken masyarakat laporan imam. Saking pripada nurut ning kula. Siki orang nurut teki pribadi ki. Kadersulan mung sepisan tekan ning gula bakal jumak liwon keteka aing gula. Apa sih ki dadine kaya ngotak wejang ning gula. Iya. Tak suka ni mantra-mantra ning gula. Iya, capa-capi ya ki. Kumbak kombul, kumbak kombul. Iya. Kenyut ke gawang banyu, kabur ke gawang angin. Iya, iya. Iya. Tapi senajan sedih, terima laporan rakyat setitik anak bungai. Yang campri be bungai. Kencareng kabar pesating bijak. Yen panah kawane raji pendawa kakang Semar Seliki sampun munggah tata. Ya. Kakang Semar diboyong mengkedewatan. Kakang Semar naik pangkat bakal ganti kelungguane pukulun Betara Guru. Mungkin wis jadi jalaning cerita cukup agone kakang Semar sengsara. Ngawula singawit pegawan sakri temurun Palasara, Palasara. Temurun Eyang Abiasa, Abiasa. Temuruning Paman Pandu yen tekaning raji pendaba. Ya dengan limang turunan kakang Semar nembe ngelakuni enak. Kakang Semar nembe ngelakuni seneng. Tapi sing keboyong ning kedewatan jarek warta kang kula terima iwal kakang Semar piyambak. Anak garwane masih angger manggon ning tumaritis. Sepenggurat durna melolong matamu nangang nambi kabar jare durna ada isun kalah saing. Iya sebab hari durna uri kepengen disanjung. Iya kayak penyaran babok pengen diunggulakan di alam dipuja wong sirik gena ini sokalima. Wong dengki menenge Lendrona. Wong serakah yang ngumpul ning Kombayan. Kang meneng bae, Kang. Kabar gembira memang bener karena
Raden Semar Panahawan ngir Prabu kidwi utang jasa. Iya. Ramane ngir Prabu singaran Prabu Destarastra iku pengen dimomong ning Semar. Ya apa maning pula? Kelingan lagi lakon kembang karena rasuk ganda. Kakang Semar melu berjuang. Ya kakang kepada. Lagi negara Mandura dijajah ning Prabu Kangsa. Mati dia Kangsa, sinyalnya Kangsa. Kakang Semar melu berjuang bela lan rebut negara Mandura. Oh, iya ning ana melu berjuang. Sejarah Rama Panembahan Supantena Waliyat Jati. Rakyat asli nak pripun carane Rama? Ngger bakam meneng aja lok ditakoni. Iya yake. Astagfirullah, sangguni ngerti-ngerti. Iya, sangguni mambli ngerti-ngerti kono. Dadi wis metu ka sletetep manjing. Ya iya manjing maning kaya sintren ke. Kudu ana menyane bae tadi. Ai mau kata di kari kurungane bae. Yakin memancing maning ngucuk. Durung sukmane ngelayang-layang kanake. Sebab ndeleng ngideri setingak rakyat kenang sakit priwe carane kula nyuwun waktu sementara mangke kula ilari kangge usadane ngger. Ya. Mingsir gamelane mingsir. Cita nana uripi wal kulalan sampean
mati amunggang swarga neraka sungkan leboni benjangin sampun akhirin zaman iwal kula malan sampean sadaim sareng mamae jumaroe gedhi kanjeng lan selawase wah tuang kang aji sadang sareng mamae jumaro sareng sing duwe karya syuting sing pun tandhewe sing duwe karya syuting semuanya sesepuh jumbleng sarang bapak pangkian ajang lin masa ngomongnya panci pentil pedaringan buat gini yang dorna primen carare supaya Semar aja diterusakan diboyongin ke dewatan sebab boni bedor namong kalasai kepan gini akal karena andalane drona iwal bapak senajan wis budek pengurungannya aduh bapak sabar sering dijaduki tulur Kresi barat meja begawan gonjakan sak senengan jika drona mau kengelan ni aku sih ngendi sih kang mama meneng ninggele gani ngidri ning jajahan sedihnya nah ninggono bakat seguru seilmu mengerti can tekan jambira kuatek sukmane angger ning ragane pripun rama kumbayana berat usadane ngeri rakyat setina kenang sakit nyanjang gerah gali niki gara-garae wong gembel di tempat tak kening tanah suci niki sih jadi penyebab sudah dipaktoran kok di tempat tak kening kedewatan Suralaya diboyong ning mama betara guru dari penyakit cek merajalela sedang pun wong dadi kolipah iki kewilang dadi ratu tribuwana ratu ratu wong arek terang becik pasti ketitik kang aji sadangin mamae jumaro mas pecuik din wong bener pasti kedenger mama lura jumbleng mama bela mama bakal sangarit mas pecuik din
sebab primen baik ratu iku tegeseng raja tri telu buana ku jagat jagat kang telu dipimpining mama betara guru jagat yang dewa jagat yang setan jagat yang manusia ambak dewa talukannya mama guru raja yang setan telah ditaluka kening dewa siwa singaran takazur. Mulane alam gaib dikuasai ning mama guru. Iya sing sugi kasur ya ke. Apa mending manusia ampat barang kian wong gembel sing didodokaken dadi baksin-baksinnya penyebar. Oh, iya ya ke. Sagede waluya jati jati temening waluya. Nah, menurut jare guru e mama sing ana ning mega remek. Alah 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 alah. Semar sing diboyong dadi kolipah nyebaraken penyakit kanggo tambane sing dadi anake dimet gedhe dipendem ndase awake sikile dikenyutaken pitung jamban. Sapa diantarane kanggo tumbale negara Astina Bagong. Kien Bagong. Iya ya ke. Baskom. Alias Ateng Bagong. Iya. Baskom. Ateng nggak kayak Bagong. Iya. Ateng. Sing kayak cungkring anak wadoglong. Iya. Sing kayak bitarota anak nang babang. Iya. Sing doso kayak ceblok anak. Sing duwe engkol diesel. Jadi niku kanggo tambane negara Bagong di. Mulung mata walan sakit sapli bisa ngucap. Sing beri seting sing pun tangi. Kayu wat bisa ngati nikah weka dan mimpi kira Kang Haji sadam mami ngati indah nebu bener takang dudu jare omongnya mama dudunya jare guru ya mama simbri kedeleng ning mata umum. Semar ku pengen aku sangyang sangyang nyanyi sangyang roham rahim ini. Semar bagus tapi pengen ini wis jadi panah kawan ibarat lawan putih wis jadi lawan ireng ireng pokoknya putih angin kok kayak tukang ketuk bagian sabun pemutih gak dina kayak angger meleketok. Nongkrongnya Semar jadi kolipah kayak apa? Kah kayak mau kan? Setiap grup rombongan wayangiku aran gue ya bagus-bagus. Langen suara, langen purwa, langen kusuma, langen budaya. Barangkun wayang kulit sarang tawon. Jalannya sini bisa kewet pisan niatin dong mama ulis mama kliwongo mama bekal sarita kedik mama lura jembleng mama bela ngajalok jadi wis kanggo contoh ake wong pinter ake wong terbuka kenang apa Semar sing didodok ka kening tanah suci penyakit merajalela nyebar gitu yen maka tem pasrah ning rama kumbayan manis sing gude durian kelapa
sing penting astina dingin waras saiki waras, dingin waleya saiki waleya, tanggung jawab pura. Para wasetina kula siapakan tekan ning karang dumaritis Bagong didamek dokat batur-baturnya keberatan kali dibayari bebi rasirgane Bagongnya mangsa-mangsa larang kumaning bayari Bagong bayari pengendang seputu nih berkuat yen makaten kula percanten ing ramah kombayana tapi inget yen ora bukti rakyat asline priwaras priye ayo taruhan karo kula ayo sebab niki asline kula rekes niki mas yen makaten sebagai karo sedina kabe iki budalan sing sedina yo gawe wedisan ing ati ene mamae jumaro sereng Mas Bejo sing duwe Arya Soti sing kuntang den bagian alon asar aja kedinginan ngayong lo sore padang isu kaya katon katon baik sekelip banget deh gak ngaji sadam sarang mama lora jumble mama belane ngajak lamun dina nilali mesin terora lali dina lipur bikulipur tambah lawas Mas Bejo Mamae Jumaro Kacano rencana sampun dados sedengek korawasnya budalan sinaksenan madam sekawan jagat erawat tija yaku ungu jagat padangan ditemiu mendung dudu mendung amun-amun dudu amun-amun ndep-ndep ndelemak katone wong becik pasti ketitik wong benengan pasti katangan temiung yang jagat peteng dadet aliran icaleng pepeteng unggut-unggut tekaneng tam sing sengaja pada mituturi lan nasihati rat jangan sekira Prabu Duryodhana jumblengi sareng mama bilang